karep-karepmu ngono pokoke penting kowe seneng kowe beres. Wes, oh. Ayo Nas. Let's go.
Oke Mae ya. Mae nyanyi ngadeg joget. Iya Mae, Cilik. Iya. Segini. Kok segini. Apa? Segini kendangnya kayak diwalik nah. Nang ini. Yo, tak celoke bunda. Heeh, Cilik. Cilik. Kowe kendangnya surat deh. Wis ya, Bro. Kowe kendangnya iki nak rada ora kare gosong kok. Mami Yani ndak boleh protes. Iya, benar. Metamit, tak maju ketutupan. Metamit, aku tak maju gini. Siap? Oke, siap. Jadi temui anak-anak karo Mami. Yo kancane si Wah, langsung menang tadi. Depan. Depan tadi nih.
Nanti kita kedang. Sing ora bakong aja cedak nak ya. Ya gone jadi kabeh rasa taboi. Cek siji, yo gone cek siji meneh. Sak karepku pokoke sak karep. Si dene dadi yo lucu. Ora nggowo. Ampun. Silai korake sapa sing ndek korek? Silai korek. Iya. Oh, Nah, iki to. korek. Karo wis siap, Bro. Oh, gek ngelak. Iki takon sing njaluk. Keiketan. Engko nek karo Radi ngabari Mak Yani. Sing penting sing mau dadi dhisik dilongi sithik-sithik. Nek misale gelem pinggir sithik nyentani warung ndak apa-apa. Oke kabeh kanca kabeh sedulur. Ana nek tau ta. Mulane kan dene lu sindene ani, anak-anak sing kan bodho. Janatan tambah siji yogaku ning kok ya wektune mepet. Ora tekan. Rasido yogane cukup yoga. Tambahin nasi wedon kabeh. Yuk. Nganu yo STNB. Salagu STNB sak lagu. Berarti untuk KSKM bisa mempersiapkan diri STNB sak lagu langsung naik KSKM-nya. Ya. Ayon koplok kabehku. Matur suwun. Untuk anak-anak STNB nanti nek sing rung mari iso dilebokke nang mami. Soale kuwi ana sing saka KSKM nanti bisa dimasukkan lagi. Buat KSKM bisa langsung mempersiapkan diri. Waktune mepet bisa bersambung nanti malam lagi. Lebokke kono. Panggilan buat Palen. Niki
kok gawa lah kok ngomong nih. Oh, gawa mik dhewe kok bae karo ke palen. Lan palen. Ah. Panggilan untuk saudara Palen dimohon naik ke atas panggung. Masuk YouTube mah.